Don, lampune do wukur yo. Cara ngono cemruentel tapi gak kuwatir, gak ngarah lugur yo. Lah, iki ana jendela ready, iso dibuka tutup. Sing siji mati sijine urip. Nah, iki cete warnane senengane wong wedok. Iki iso request cete yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sadurunge mlebu mrono, menggok sebelah kiri kene sik. Iki nggone dapur, Don. Keramik iki apik yo, Don. Ele macan tutul ngene, blang-blang ngene. Ambek iki ono keramik motife botoan. Iki cecepane ready gawe magicom nang kene yo. Nah, iki wastafel ready ngene geng piring ta opo. Iki iso digalu-alu ngene yo. Utawa pen ganyan iso. Tapi nek pen ngumbah aja ngene, gak apik muncrat. Pen kono ngene yo, ben opo? Ben gak muncrat. Nah, saiki langsung lanjut rene belok kanan. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae, iki langsung ngadep area carport jendela ready ditutup ben oksigen mlebu metu ben lancar. Nah, sadurunge pen mlebu sih, Mas. Pen krono.